Bagaimana Pak Pri? Keadaan tanah nih. Keadaan sawahnya gimana ini? Dimakan tikus, Mas. Dimakan tikus. Ya. Tikus mundep. Orang-orang. Tapi bisa ngerabuk ngono kok. Rabuk ya. Ini tercampur granul, enggak dapat pupuk. Maksudnya granul itu apa itu? Granul ya itu pupuk organik itu? Ya. Wow. Dikasih carang enggak apa itu namanya? Enggak doyan jarinya. Jarinya tikus enggak doyan. Memang sih pasti papa gedang itu enggak dimakan papa gedangnya. Kebetulan papa gedangnya. Tapi kalau padinya ya masa dimakan. Rumput ya juga banyak. Coba aja nggak mati. Ya iya. Terus piye iki? Keadaan wong tani iki piye iki? Muga-muga larang sampeyan iki gabah. Yo aja to. Ora sing gak duwe rada iso tuku. Aduh. Abuke sing murah. Ya abuke sing larang. Lho. Wong tani ben glebot bisa. Aduh. Wong tani ya anggap pari payu kur 3000, 3000. Abu? Nah, abu ya 100 punjul. Lah iya. 100 lawe, 150. 100 lawe iki apa kuwi? Urea. Urea lah lah. Urea 100 lawe. Terus kaplus ya 200. Lah totalen tak piro Pak biaya iki sak? Lah, biaya 1 juta rabuk tok. Wi, tanggu pirang anu? Anu. Setengah. Biasa setengah 1 juta abu tok. Lah wingi kowe asile piro? Alah, asile ora usah dipikir, penting iso nandur neh, Mas. Lepot ki pokoke tanahe. Iya, tembeni. Tan iki pikirane wis butuhe anggere iso nandur neh. Nah, masalah bati kari ae. Penting iso nandur neh ngene iki. Ora ketang buh engko polae.